Halo lur, salam jumpa kembali dengan saya Yukirun Aye. Mbah iki lur, dina iki ra upload video. Ora di kota aku. Utang kota karo bakal pulsa ra diwenehi. Ngomongi, kamu sakeh, rombo bayar. Lah urung di duit iki lur arep bayar karo apa? Mosok ngono ya ora paham. Tak bayar karo keringetku ra gelem. Ngomongi keringetmu mambu. Maksudku ngene lho lur. Tak bayar karo tenaga, aku kerja ning nggone wonge. Jane wong kerja mesti yo metu kringete. Keringet yo mesti yo mambu to lur. Ngono masa isih ora paham, isih ora gelem tak bayar karo tenaga. Nek karo duit yo wis sabar. Ngenteni aku kerja ngoleh duit ngebayar utang. Ngono ngomongi. Lah duwene kapan iki, Lek? Yo mbuh kerja urung ditakoni duwene kapan. Ngono isih ora mikir. Wis ora ngutangi, malah nyeramai. Ya akhirnya kan aku ora duwe kota lur. Ngupload video ning sosmed. Tapi meneng ae lur. Aja ngomong sapa-sapa. Iki mung awake dhewe sing ngerti. Anggep wae rahasia negara. Iki aku nyantol webine tanggaku lur. Tapi sing dhewe ora ngerti lur. Lah nek ngerti yo mengko aku dijaluki patungan kanggo bayar wifi. Kerja urung dijaluki patungan gue bayar wifi. Padha wae karo bakal pulsa. Ora mikir. Wis dhisik lur. Mumet aku. Arep ning warung kopi dhisik. Ya mesti ngutang lah lur ning warung kopi. Warung kopi kan oleh diutangi lur. Tapi kok yo bangeten. Ngopi wae kok ngutang. Wis lur. Salam sehat seger waras lur. Yang penting sehat, kerjanya lancar.